Para prajurit angsa kembang rumitir inggih kadherekaken celeng kekalihipun. Inggih menika celeng Waharasura lan Nyai Waharasura. Kalan asu Benyang Maluna. Ing samangke mobile wonten Subasita kurang prayoga keluarga ageng. Jatilan kuda kanisa nyuwun guming pangan sami. Sugeng amreksan kiprahipun angsah kembang rumitir. Panglima Kota Semarang.
wekasan tuwuh prasopo dekantane samudra lan dirgantara anyekseni tak keping tresno nyoto. Dosa mring mamami kaya tanono prabeda sun ing tembe tegel bakalan loyo rasa tresno kang tuwuh kedadak sirna. Nalikane sepisan sun ngemban rasa marang sira wekasan tuwuh prasopo kekantane samudra lan dirgantara anyekseni tak keping tresno sanyata. Dosa mring mamami kaya tanono prabeda sun ing tembe tegel bakalan loyo rasa tresno kang tuwuh kedadak sirna. Makar sedelo ing ala pasukan anti brei Kacamata Fans Club. Pas kacamata siji. Ajudane siji. Nah, oh iya
Sira duwe adujan Mas Heru ora. Kok malah dicetak gitu Mas. Kayak golek to Ruru. Allah gayane kowe mbiyen digolekke kok ya. Ora ya, Pak. Ah mosok aku ket kawite ndelok 2009 kok saiki Heru rung apa-apa. Oh ngece banget. Bales terus karo. Ngomong kok wata nyata ya. Ayo. Ayo. Jos. Dampiak katon sumunar cahyane. Bondan. Saka kadohan sinawang cemlorot kairing cahyaning srengenge kang wiwit angslup mengulon. Sapa to pawongan kang sangar lan gegiris iki? Kene maju kene. Pawongan bagus. Lijil saking desa lor kono. Desa pundi mo? Mrene. Ngadeg nang kene. Sapa to pawongan kang sangar lan gegiris iki? Seonggok menungso kang aran Puspa Madyawati. Puspa kuwi kembang, Madya kuwi tengah, lan Wedi kuwi pasir. Dadi Puspa Madyawati ingkang amengku teges kembang neng tengahing wedi alias tai kucing. Kepiye? Ing dina iki maju ana ing tengah palagan kang ana maksud yaiku Ambrasta Anggara Murka. Ananging malah dudu Anggara Murka kang dibrasta, malah rondo-rondo lor desa kono. Ana ing dalan ketemu rondo kang membo-membo jeneng Sasa Langgeng Wati. Siaga yetno, Pak kita budal. Yuk.
Gandrungke. Yo. Sweet. Samplene usul. Bulu kuwi duwe esok pondo. Bulu kuwi yo duwe. Ayo Ca, ayo Ca. Ayo, juragane dijagat. Mas Dian dijak, Mas Dian, Mas Dian. Piye Om Sasa? Ayo, joget Mas Dian. Mas Dian, Sing ayo. yo, baju merah, baju merah. Ayo Ca, ayo Ca. Putrane Mas Doni, putrane. Gandrung kapeduli mledose gunung. Wong yen lagi naksir ra peduli yen marang. Goyang ke Pak. Peduli lagi invasi. Najan hatiku dirani rete. Arep wis apa tuweke wawur. Ireng bangir duweke sapa ndo? Irung bangir yo tuwekmu. Lambe tipis duweke sapa ndo? Lambe tipis yo tuwekmu. Bulu kuwi duweke sapa ndo? Asa Ho, ho. langkeane duweke sapa ndo? Ane yo tuwekmu. Iki piye ndo duweke sapa ndo? Opo sing kuwe Piye iki ndo duweke sapa ndo? yogane prane sowan. Jaranmu ki lho. Dul kae apa undi kala dewa apa kanane apa undi ayo para kanca taate agama ben besuke urip tentrem muga mulya kidul kae apa manut bala dewa
Ngombe kae apa? Pop es. Ayo, prajurit. Budal. Udal. Oh, tungtak dadang greng. Wah ya. Ayo Mas Ande. Loh. Wah, kleru. Jenang kula lali aja lali niki sulih kula aja dianggep sepele kula mboten melu amung ati tansah deli yen dadi lara gelo sedih rita dalu ketok-ketokan kewala nganti ati besok apa bakal bali yen bali bejo kula iki loco Datilane dobrane song Gamping tengah iki loco Datilane dobrane song Gamping tengah Iki lo datilane asli saka gamping tengah Iki lo datilane asli saka gamping tengah ayo kanca ayahe karyane kanca kene kukur gunung padang gawe Sayo rukun bareng roprane solae Lilolan legawa kanggo mulyane negara siji Loro telu papat maju papat diulang-ulangake pasti enggal rampunge Kolopis kontol baris Kolopis kontol baris Kolopis kontol baris Kolopis kontol baris ayo kanca ayahe karyane praja kene kukur gunung padang gawe Sayo rukun bareng robrane sobae Lilolan legawa kanggo mulyane negara siji loro telu papat maju papat
Pintu masuk, pintu masuk, mohon dibuka, pintu masuk mohon dibuka. Masuk. Pintu masuk mohon dibuka teman-teman. Tuan rumah mau keluar. Arep gedek. Supaya kelar. Arep tak usir. Ore. Kalure. Ulane tawa. Anak cilik. Apane tawa. Kire. Sing kira-kira. Ora rumangsa. Ireng. Apane kanjeng. Amrene. Tak sopirane. Seneng. Ojo mung madhep. Golek ono. penonton ingkang kelabuhan tenang nyuwun pangapunten.
Jan, ampun ngalih nggih sinten nggen Blumbang celeng. Banyu celeng marahi napa mo? Malah ya awet nom. Marahi masuk angin. Ya ora ya. Ayo, Ayo, Dok. Cok. Sumangga. Asu bodoh ya. Derek. Dikasih Kusuma Wijaya Rama. Yo, Cok. Nggih matur nuwun Kusuma Wijaya. Nggih. Lanjut Dok, Apa, semoga. Mo? Ah monggo nderek. Monggo nderek. Ayang-ayang. Menapa? Ayang-ayang boleh? Yo ayang-ayang, yo piye? Dangdut ki piye?